Menu pagi hari ini adalah capar lur ya. Ini ada capar atau kecambah dele lur. Nah, kecambah dele ini nanti akan saya campur dengan kangkung. Nah, ini lur, kita kangkung. Terus untuk bumbunya resepnya cuma sederhana, ada bawang, ada brambang, ada lombok, ada masako. Itu saja udah cukup lur. Terus kita rajang-rajang seperti ini lur ya. Nah, kita rajang-rajang seperti ini, bawang, brambang, lombok dirajangi kabeh. Pokoknya mek goreng ini ndak usah digerus. Bare ngono lur, siapno maneh kompor diceklekne karo wajan. Lah kaya lengo ngene iki terus digongso lur. Lah digongso ngene iki. Do sreng-sreng-sreng-sreng sampai aromane iki arum alias amrik. Lah terus cemplungne cambahe lur. Lah bar cemplungne cambahe diorak-arik, rata wis alum cambahe wae masako. Wah, masako ngene to penyedap rasa, orak-arik maneh lur ben bercampur. Sakbare iku lur, terus aja lali cemplungno kangkunge lur, gagang cangkung. Nah, iki kangkung cemplungno ngene. Lah wis beres lur. Dorak-arik beres wis kena tinggi sarapan pagi hari ini. Iku menune oseng-oseng cambah karo kangkung. Weh mantap lur. Ayo lur, madang lur, madang lur, mam sik sarapan pagi lur.